dewa kang wis paring dawuh murih ranca ing pembangunan Pura Kencana. Piye sranane Siwa Anoman uga wis ngendika kabeh. Siwa Kresna matur marang Siwa Baladewa, besok yen wis antuk kayu jati wulung. Tumanceping saka sepisan kudu Siwa Anoman. Abimanyu ya wis dingendikani. Lamun ta wektu iki Hyang Bathari Sri jare manggon ana kraton Ujung Gribik. Kakang Gatot ya wis dingendikani yen to kayu jati wulung mapan ana madyaning wana jati rokeh. Balik aku takon kowe kok njur disemayani wae to. Wowo. Jane bedane apa aku karo Kakang Gatot? Mbok aku enggal dijarwani. Wektu iki pembangunaning Pura Kencana ki dipasrahake marang kawula muda Ngamarta. Mongko aku dipasrahi kinen golek mustikaning Wedi Malela, gek aku durung weruh ngendi papaning Wedi Malela kuwi mau lho Anoman. Allah taala. Ngger Antasena. Ya mulane pun ora enggal paring dawuh pangarsaning wa jeneng sira wis nyumurupi papaning mustikaning Wedi Malela kuwi mau, Ger. Yen aku ngerti ki ora tekan kene to, Wawa. Walah to, Wa, piye to, Wa? Aku ki takon ora mbok sauri-sauri iki. Sumurupa ya, Ger. Ingkang kagungan wedi ki mau mung kejaba Sang Hyang Baruna kuwi sing kagungan Wedi Malela kuwi mau, Ger Antasena. Anoman malumpat sampun Prateng witing Nagasari mulat mangandhap katingal wih latalah sapa kengker barisan saka ngendi nitik saka umbul-umbule kaya wong Kurawa. Ayo Nger enggal dipethukake mbok menawa kae bakal gawe dak-dakaning pasulayan. Ayo yen mangkono tak derekake wa Anoman. Solonge ojo jambak rambut marat. Mas, ye. Ahe, ahe, oh ya,